Hai, sekilas Nivea Sandan Kenai. Tere kabari kabe sedulur, wis podo mangan durung. Dino ike, Nivasa bakal go informasi tentang limo hewan, paling gede sak donya. Diawali songko nomer limo. Yaiku ono buoyo, banyu asin. Hewan ike, saget dowo ngasih pitung meter. Lan bobot ketekan rong ton, buoyo ike kesebar neng Australia, Asia Tenggara, India, Sri Lanka, lan Bangladesh, sedangkan nang Indonesia, mereka kesebar nang Sukabumi. Posisi nomor 4. Ono hewan, gajah semak Afrika. Hewan iki, dhuwur ngasih 3,3 meter, daun sekitar 7,5 meter, lan bobot tetekan 6 ton. Posisi nomor 3. Ono burung unta. Burung unta lanang kui, dhuwur 2,7 meter. Sementara seng weduk tekan 1,8 meter, lan bobot durung unta kui. Iso tekan 1,6 kilo, hewan iki, iso melayu banter ngasih 70 km per jam. Posisi nomor loro. Ono hiu paus. Hewan iki, doi doa rata-rata 12 meter, lan bobot keluwe songko selikur ton, meskipun jenengi serem, hiu paus kui. Makhluk ramah seng panganan yaiku, plankton, lan hewan cilek. Hiu paus kui, habitat asli ini, wono nang lautan tropis, seng banyune anget. Koyo nang Indonesia Timur, hiu paus yo iso ditemuni nang negoro, Honduras, Australia lan Meksiko. Oke, sak durungin nang posisi siji, wuju lali pencet tombol merah ya. Seng nang posisi dhuwur dewe. Ono paus biru. Hewan iki, dui dawa awak, ngasi 35 meter, lan bobot, antara 130 sampai 150 ton. Bahkan paus biru, dua suara paling banter, yaitu 188 desibel. Bahkan suara mesin jetway, gur 140 desibel. Hewan iki, neng alam yo gur karisitik, dadi ayo sesarengan, jogo paus biru, gen ojo punah yo lur.